Ini kirim ke Nduwet sama Ndangrejo lur. Ndangrejo sama Nduwet mentahan iki lur. Kirim ke Nduwet sama ke Ndangrejo. Jadi nek misale arep pesan ini nomornya ya, nomor lekmen iki. Ini nomor lekmen. Nek pesan segera diantar sing jelas iki. Kalau ini mentahan bos ini termasuk sing paling cilik apa sing tanggung iki aku ora mudeng. Aku video perahu ya kok. Loh. Iki nek tanggung ini ukurannya pirang meter iki kok kono rono iki. Beda-beda. Sekitar 5,5 6. Paling minim 5,5. Iki sing jenenge perahu tanggung iki bos. Iki enek sing luwih cilik neh iki. Lah nek barang mentahin ngene iki. Barang mentahin iki nung dilimi. Ning kowe garek ngelimi tok karo ngecat. Ngecat mbah arep cet apa mene apa arep cet anu bebas iki. Iki bebas. Jadi gawane ya iki gawane kayu domplak-domplak ngene iki. Iki engko kena monggo linggian apa mau buat tataan. Ning nek kok kene jek anu ya Bos ya. Jek buntut ngono kae, wadene arep kei mesin kuwi pesenane beda meneh. Nek arep kei mesin diesel kuwi kan dadang bobok kono kae. Kono kae sing dadek bobok. Entah. Aku ora mau jak kok. Lagi sing tanggung kok ngene iki regane 13. Sing cilik dhewe iki regane 250. Berangkat ya Bos ya. Kita ke Nduwet sama ke Ndangrejo ngantar perahu lagi. Tapi kali ini perahunya mentahan Bos, mentahan tanggung. Maksudnya gedene kan tanggung. Kan enek lekmen iki gawe ini kan enek sing cilik, enek sing tanggung. Yang ini termasuk sing tanggung. Panjangnya kurang lebih itu 5,5 sampai 6 meter kalau sing tanggung. Nek sing cilik iki panjangnya sekitar 4 meter 4 sampai 4,5 meter. Ini sing cilik. Oke, ngono ya Bos ya. Untuk hari ini pesanan ke Ndangrejo sama ke Nduwet. Yang jelas seperti itu ya. Oke, saya berangkat ngaturke pesanan perahu. Nek arep pesan ya toh, nek arep pesan perahu iki nomor lekmen tak kok kene iki. Utawa hubungi aku juga bisa, sama saja. Engko langsung tak oper nang lekmen. Misale kok angel hubungi lekmen bangko nang nomorku ya ora masalah. Oke, ngono ya Bos ya. Ikuti jejak kami ke Ndangrejo dulu. Ngaturke perahu sik. Kok mancingnya kok keri. Esok-esok urung enek wong mancing, Bos. Jatuh cek masuk angin masalah ini. Ini cek jam itu ya ini. Bang, motor ke anu itu tetap gawa pancing, ya toh, tetap gawa pancing, gawa juga. Jaring barang loh, jaring barang. Ini garapane Bos rapi toh. Garapane rapi banget loh. Ini gara ngelemprak dadi iki. Lah saya garapane halus banget. Ini kayu maon itu. Nah, maon itu lho ya ora maon nopo. Delok kowe surane.
Mulane iki yo paksa. Yo. Lan iki. Mulane rapi banget garapane. Ini jalan banyu. Jalan banyu iki. Jangan dong tadi. Lah kowe perahu penyeberangan juga kuwi lho. Kowe wong mancing kuwi. Kuwi arep kon ngendi kuwi yang jelas iki kon duwet kuwi, ora salah kuwi. Perahu kon duwet kuwi. Nah, kayak tahu pesan perahu kayak. Sendang Rejo iki sebenarnya ya kono kuwi lho, nek saumpane iki kan mubeng iki. Kidule kuwi asline iki kidule kuwi warung apung kuwi, Sendang Rejo ki. Kuwi dalan warung apung rono. Dadi ki engko Sendang Rejo ki engko mubengi Bulak Sente iki. Kuwi warung apung Gili Rejo lama kuwi. Kita sudah sampai di Kedungaron lur. Kedungaron kayak perahu penyeberangan kayak. Perahu penyeberangan konduit. Spot Kedungaron, kene iki Kedungaron. Spot Bulak Sente bos. Iki wis sing mancing wis ka kono-kono kuwi lho. Ning pulo-pulo kuwi. Wis ora usah dadak nyebrang berarti mlaku kok kidul kono kae. Dalane kae. Sing mancing memang kene iki terkenal juga sih. Terkenal wong mancing juga. Mancing pinggiran ya terkenal kene iki. Untuk minggu ini lumayan akeh. Lah kene iki jero-jero banget bos kene iki. Nek yo hati-hati yo, nek misale kowe nang pinggiran kadang-kadang sok ambrol repot iki jurang kok yo. Iki kali lho bos, aku lewat kene kali. Tapi kene iki bos sing seberangan iki yo luar biasa. Iki terek-terek lulusan lho kae. Kayak sak kole kakek. Ayo wong mancing tok kae. Oh, wong mancing tok isine. Nek biasane kono kuwi sak grup, kono kuwi sak grup biasane. Ora nek sing nang tengah karambaran nek. Lha iki apa klelep iki? Perahu ra kanggo klelep. Raune sapa jane kanggo cuma orang ngerti ya wong usul. Jane iki jane karamba tok. Nek kene wong arit nek tau kae. Oh, bakul. Kae bakul kae lur kae bakul kae. Oh. Lah iki garenganan iki, Bos. Masa mubeng kemu Bulak Sente kan kayak mau. Jadi posisine Sendang Rejo ning kono kae, posisine ning kono kae. Beloke kono kae. Lah, kono kae. Beloke. Wong ngampul ngono lho, Bos. Iki ngampul kuwi. Mancing padahal kae ngarep pindah. Kae mancing ya, Bos. Jerane loro, ngampul kae ane jerone pol. Tapi ngampul nang kono kae.
sudah mau sampai ke Sendangrejo. Lah ini lho Sendangrejo kene iki, tapi wis terkenal Sendangrejo ki jarang banget ana wong mancing. Jarang banget, masalah ya jarang iwak sih. Tapi ya enak wae sing mancing. Kemungkinan ya dhek rezekine nang kene yae. Tapi memang ora terkenal sih. Kayak wong mancing malah penake ranjamak kayak tingkring nang dhuwur watu kae. Saya pas nyalah kayak ready. Wis dibayar. Kayak matangin. Gua wonge petuwe ning luar Karamba kono. Karambandang lagi. Anu. Ya lor anu kamu. Kuat le. Pintere ngewangi Pak yo cek sakmene we. Berarti ki marane nang Karamba. Oke, oke. Nang gede. Wah, iki jane spot bagus iki nggone wak tok iki ya. Men arah-arah iki. Sangkrah-sangkrahan wak tok tapi nang awak guatele ra umum kuwi. Nang ngene iki. Weh, ya nek sing mancing lho. Enak lho. 1 2 3 kae. Lagi lokasi duet. Nah, lokasi duet jadi nek lokasi duet kene iki akeh sing anti badhe sebenarnya lur. Masalahnya tebingnya dhuwur-dhuwur. Loh, tebingnya dhuwur-dhuwur. Jadi angin ini ora iso tembus isor. Ketok banget to. Loh, jane nek lokasi mancing penak, cuma iwake kuwi enek apa orane. Iwake jarang nek nang kene iki masalah kok. Oh, kae sing duwe kayae. Iki lek ngaturke nang ndi iki?
Mancing anti badai kene iki lho nek arep ro. Duet. Lah kae sing tuku kae. Walalah. Oh, sak tarikane 5 kilo sak tarikan Pak Di. Lah kowe 10 tarikan ngono kuwi ya genah iwak tok kuwi. Kae berancang iki kok lur sak tarikan sak mono kae. Maksudnya narik terakhir. Narik terakhir kon jaring. Iki sing tuku iki Mas iki arti apa Mas? Arti apa? Arti apa? Harga ala yo ke golek-golek kene. Anu. Nggih. Nggo berancang apa nggo anu? Oh, ngoten kaya yang mante. Nggih. Oh, nggih dina Minggu. Andhape mriki terus. Wangi le. Wah. Dole putih. Langsung munggah napa? Langsung munggah mriku riyen ya. Nggih. Dole. Bengi dijak seret ya urip gatek tak kandha kok slipet pisane jare Telat. Pinggir kali ya, Dek. Munggah. Tentang saya oleh nek mau tinggal ki. Wah. Ki dian sik. Munggah kecap. itu maneh. Tantep ke. Sep, kuatra. Set. Lah ngono tah gede kok. Mulai garap yo ngomah kono ya, Mas. Nggih. Nang kene ra nek ngukur bayono gure. Dan kono wae kok digotongke karo wong ngono. Apa gadoh kono wae sik. Ya dhewe yo pesen mate kuwi dibujodol kae. Nggih. Nek minggu rak dodol kok mae. Nggih. Lah sampean nek rono kuwi tarik ngono Pak Di. Nek nanggon beranjang ngono kuwi klange apa tarik ngono kok kono? Kok nek praune teko yo nggo prau, Mas. Lah mau diterke nggo prau. Heeh. Oh, Praune sing mau dodol. iki nggo dodol. Heeh. Apa mbok-mbok kae sing dodol kae? Heeh, praune sangger abang yo kuwi. Oh, ya kuwi kok. Angger prau abang kok kae. Nenek anu pelampunge Harburi kok pelampung yo kuwi. Nah, sedina beranjangno tok pirang kilo, Di? Ora kena jagake. Ora mesti. Yo wong jeneng Ngasek teko 40 kilo. lha arek akeh men. Entuk 10 kilo wis seneng rek. Oh, ya memper wong dhisik ndek kapan ke aku nyewa beranjang ke ya mau ngetuk 5 kilo, Di. Yo wis apik kuwi. Aku tau nyewa beranjang ndek ngene anu nang Pelem. Dinatur. Heeh. Ono nek beranjang. Enak Oh, niki ajeng mancing. aku. Ya nek bar anu Mas, bar konten ngene iki mancing. Masalah konten kan dudu konten mancing, Mas. Konten. Oh, anu tentang Waduk Kedungombo. Jadi kegiatan Mana kula, Dek? wong Waduk Kedungombo. Duite kek nang Kalih mate kuwi. jenengan.
Kula betul napa-napa. Oh nggih. Mbak tak tuane teng anu kok teng pundi. Lah wong sing gawe ya kuwi tak iso. Untuk pengantaran perahu rampung ya bos. Hari ini cuma 2 tempat di Sundangrejo sama Duet. Nah, ini yang pesen perahu mas itu untuk kegiatan jaring karo berancang. Minggir sik. Oke, sampai di sini dulu. Seandainya ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang dan selalu dilimpahkan rezekinya. Oke, amin. Jangan lupa kalau seandainya yang hidup di kalangan WKO atau Waduk Kedongobo, kalau mau pesen perahu bisa menghubungi sama Lekmen ya, menghubungi sama Lekman. Ini nomornya Lekmen saya cantumkan di sini berkali-kali. Oke, sampai di sini dulu. Sampai berjumpa kembali untuk pengantaran perahu berikutnya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di lain kesempatan. Oke? Kapal kosong bos, kapal kosong dari Bali Netok, dari Netok. Kita akan menuju ke dermaga dulu. Nah, ini dermaga nih bos, ini.